Jam piro Mas buka air Mas? Jam 7. Sampai jam 11 ya? Perolas? Kadang jam 12. Channelku toh jenenge Nanda Alamsa. Mana ndak alam bisa. Ya lah. Ya coba aja loh. Nggih. Lagi kula lebih ningali coba. Itu stand benek bal desa ya? Nggih. Tembetan dari bisa. Bisa. Kayak rene kok teng Gondang kula. Ning Gondang sing ndi? Anu teng Sepatan, Mas. Terus pakai. Nggih. Sepatan Gondang. Kok gene sawah tengah sawah niku tasik milen. Nggih. Mangke ngidul terus. Tapi lah sahur iki sampai jam piro ngene iki? Nah, napa? Lah malam ngene iki, Ramadan ngene iki. Ramadan ngeten iki dikae dalu mangke sampai kadang jam 12 gitu. Jam 12. Kadang jam 12. Saya ngeteri nasi ya sampean ya? Niki Ramadan mboten, Mas. Oh, mboten ya. Poso-poso nggih. Tapi lah wis normal ya. Nggih ngeteri malih. Terima kasih. Ini kompor ya. Nggih. Saya kira kompor-kompor single apa listrik aku kadang-kadang iki rada wedi ya. Nggih. Banyune kan kadang-kadang apa kuwi? Rotek mateng to. Nggih. Bersyukur panas langsung disokne. Nggih. Kayak niki kompor Gas. oleh arane. Oh, listrik apa apa? Nyamel gas salin. Oh lah ya. Lah sing nek pinggir-pinggir dalan biasanya aku tuh ngono kae apa? Nggih. Listrik ke Nggih, banyu. listrik. Nyamel top-topan. Kadang kan banyu sik rada panas Nggih. tambah banyu neh kan Banyu malih. Boten mateng-mateng malah. enggak mateng. Ini sampun parene. Ngopi dulu guys di Balai Desa Padang Saran Kauman Teluk. Kopi mantap. Kopi mantap di Balai Desa Padang Saran Kauman Teluk. Kopi di Balai Desa Padang Saran Kauman Tulungagung. Mantap betul. Oke, terima kasih ya. Ya. Kopling desa ya. Kopi mbiyen ora ngopi, ora ngeni. Oke. Oke, matur suwun. Oke.